Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para dewan juri ingkang satu kinurmatan, para pamiyarsa kakung miwah putri ingkang minulya. Kula Prasastia Artawijaya saking SMP Kalih Nusawungu badhe nyelendaraken cariyos Mula Bukane Gunung Srandil. Kanca-kanca, kula arep cerita mula bukane Gunung Srandil. Dek jaman biyen ing pucuke Gunung Slamet ana kesatriya arane Bima. Bima kuwi awake kuat banget. Ibarat kaya otot kawat tulang wesi. Nanging Bima kuwi wateke jujur, lugu lan tumindak apa anane. Bima kuwi bisa nahan rasa kesuwe. Dheweke ora gampang kesu sadina-dinane. Nanging sawijining dina ana wong tuwa teka marang Bima. Arane Ki Drono. Cekake cerita, Bima kuwi kesu banget amarga Ki Drono kuwi ngelek-ngeleke ibune lan ngomong nek Bima kuwi anak jadah. Ya kuwi anak sing ora duwe bapak. Awale Bima bisa rasa kesuwe. Bima ngerti nek Ki Drono kuwi mung lamis lambene. Tapi karena Ki Drono terus ngelek-ngeleke ibune Bima lan ngomong terus, Bima ditambah kesu. Hei Ki Drono, bisa meneng pora? Walesane Ki Drono kepenak. Hahaha, Bima, kowe tak kandhani ra percaya. Kowe kuwi amung anak biyong, bapakmu ra genah. Krungu kuwi Bima dadi tambah kesu. Bisa meneng pora kowe? Malah Ki Drono ngguyoni Bima. Hahaha, Bima. Nah, akhirnya karena Ki Drono guyu-guyu, Bima ditambah kesu. Bima nendang pucuke Gunung Slamet. Pucuke Gunung Slamet mau mabur ana sisih kidul. Nang panggonan liyane ing grumbul pesisir segara kidul sing dikelilingi wana utawa hutan nipah, ana Kaki Lanini sing urip kambi anak-anake. Arane Ki Supo Lanisupo. Ki Supo Lanisupo urip saka hasil tetuwuhan lan golek iwak. Walaupun urip apa anane, Ki Supo Lanisupo bungah urip bareng anak-anake. Sawijing dina, pas Ki Supo Lanisupo arep mangkat golek panganan, ujug-ujug ana watu gedhe sing mabur arep nibani wong loro kuwi mau. Untunge Ki Supo langsung cepet-cepet nendang watu kuwi mau. Brak, watu kuwi mau ujug-ujug langsung pecah dadi patang bagian. Nah, bagian sing paling gedhe sing kaya kebo tiba nang cedhak sumure Ki Supo. Watu kuwi mau sing mengko-mengkone dadi nisane Ki Supo Lanisupo. Nisane Ki Supo Lanisupo bakal dijenengi Panembahan Watu Kumpul. Lan grumbul desane Ki Supo Lanisupo dijenengi Grumbul Beras Wutah. Pecahan sing pertama tiba nang desa sing diarani Kedung Bendo. Desa ceritane pas lagi watu tiba, para warga sing ana nang sawah padha melung-melung. Ana selok. Selok kuwi saka tembung selo sing artine watu. Nah, mula pecahan sing pertama iku dijenengi Gunung Selok. Pecahan sing keloro yakuwi Gunung Kembar. Diarani Gunung Kembar merga bentuke lan wujude mirip banget karo pecahan sing ketelu yakuwi Gunung Srandil. Nah, pecahan sing kepapat kuwi pecahan sing paling cilik. Bentuke kaya tumpeng, mula diarani Gunung Tumpeng. Gunung-gunung kuwi mau manggon ana nang segara kidul. Sing
Sing paling terkenal ya kuwi Gunung Srandil. Srandil saka tembung sranane adil. Ya kuwi artine syarate kudu adil. Ceritane dek jaman biyen ana wong sing seneng tapa nang Gunung Srandil arane Ki Ismoyo Jati. Saben ana peziarah sing teka meng Gunung Srandil, Ki Ismoyo Jati selalu awe pesen. Yen butuhmu pengen dikabulno, sranane kudu adil. Artine sapa wae kudu adil marang awake dhewe, marang wong liyane lan marang Gusti. Nah, bangunan kono mula dijenengi Srandil. Cukup semanten cariyos kula. Kupat duduhi santen, sedaya lepat nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.